Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wahai ana siratal mustaqim. Khairil mahdum. Walhamdulillah. Nomor berapa ya? Mau soal? Sisi berapa? Akhir apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum. In ajriya illa 'ala Allahi wa huwa 'ala kulli syai'in syahid. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi 'allamul ghuyub. Qul ngucap sira Muhammad lahum maring wong akeh. Wong akeh sapa sing didakwahi, kowe ngucap ma sa'altukum min ajr. Masa altu ora njaluk ingsun kum ing sira kabeh alal ingdari ing atase jasa ingdar cara saiki wong posisi sithik bayar alal ingdari ing atase ngekeki peringatan wa tablihi lan nyampekno dakwah ingsun ora njaluk min ajrin ing opah apa wae cek opah jabatan cek opah dhuwit pokoke aku dakwah ora njaluk opah apa wae fa wa mongko utawi ikilah ingdar utawa fawa te maji tu bil ingdar wa tabligh apa saja yang saya lakukan iku lakum manfaat kedue sira kabeh ela asalu tegese ora njaluk ingsun kum ing sira kabeh alaihi alal ingdar utawa ala maji tu minal ingdar wa tabligh nu alaihi ing atase iki ajron ing opah apa wae in ajri ora ana te opah ingsun ma sawabi tegese ora ana te opah ingsun iku ila Allah kecuali dadi tanggung jawab Allah wa halu ta awala kulli ing atase saben-saben perkara iku syahidun iku zat sing nyekseni mutali untuk zat sing mirsani ya alamu ingkang pirsa sapa Allah sidki ing jujur ingsun ta ing bener ingsun kul ngucap sira Muhammad inna rabbi yaqdhifu bil haqq inna rabbi sak temen-temen ingsun yaqdhifu iku ndakok sapa rabbi menanamkan sapa rabbi qadhafa niku nak tenggene Quran niku meletakkan sesuatu nak pas jenenge qadhafa bil haq nak ora pas nggih qadhafa bil batil mengke kula terang inna rabbi sak temene pangeran ingsun yakdzifu iku ngletakno sapa rabbi menanamkan sapa rabbi ndakok sapa rabbi bil haqi ing barang hak yulkihi tegese numibakno sapa nabi ing barang hak ila ambiyaihi maring pira-pira nabine Allah nabine rabbi utahe Allah iku alamul ghuyub zat sing banget pirsane barang-barang sing gaib ma tegese perkara hoba kang gaib apa ma an khalqihi sange makhluk Allah fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Kul ngucap sira Muhammad kowe ngucap ngene jaa teko al haqqu barang hak sing sesuai kejadian al Islamu tegese Islam. Wa ma yubdiu lan ora tau kawitan, ora tau lahir, ora tau netes. Supaya sampean maknane anut kula. Wa ma yubdiu lan ora tau lahir, ora tau netes, ora tau dadi kawitan. Ora tau wujud. Maknane kabeh kok bek kitabmu kok pinter dhewe. Pancen kudu bolak-balik. Karena ayat ini itu ayat favorit saya mulai dulu sampai sekarang. Dan saya teliti sampai sekarang. Apa al batilu barang sing batil, barang sing ora ana, barang sing la yuwafiqul haqq. Ail kufru tegese kekafiran. Wa ma yu'idu lan ya ora bakal balik neh apa batil. Jadi kebatilan itu enggak pernah lahir dan enggak pernah kembali. Lam yapqa tegese ora tetep iku lahu kedhe batil lam yapqa tegese ora tetep lahu kedhe batil apa atharon bekas apa wae. Kul ngucap sira Muhammad indolal tulamun sesat ingsun anil haqi sanging hak. Fa inna ma andilu mestine sesat ingsun ala nafsi ing atase awak dhewe ingsun. Ismu dolali tegese utawi dosane sesat ingsun iku alaiha ing atase nafsi. Niki surat napa to? Kondang teman. Sabar. Ayat iku apal kok ketemu malaikat wis tak jamin swarga anggere ketemu malaikat ijek apal ayat iku swarga engko nak mlebu neraka ya lalar apal tak jamin wis nek ketemu malaikat mungkar nakir cek malaikat malik nah Ridwan gampang wis ngliwati neraka wis berarti aman ketemu malaikat Ridwan wis aman wa ini tadi itu lan namun untuk pituduh ingsun yu fabima mongko sebab perkara yuhi kang paring wahyu wilayah maring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun minal Qur'ani sang Qur'an wal hikmati lan hikmah. Inna usatamna wa ta'ala wa sami'un dat sing midanget sami'ul du'ai tegese dat sing midanget doa utawa sami'un dat sing midanget doa ing doa
Nak sampean waca samiun ya addu'a, nak sampean latih samiun sami'ud du'a raqibun turdat sing mirsani. Walau taro itfazi. Kula ni nyongkone mun genti surat napa? Fatir. Tapi ayat ini kula terangno ya. Ini ayat kula paling favorit. Kan ada sing terkenal sampean apal kan ja'al haqqu wa zaqal batil. Barang hak itu datang. Wa zaqal lan ilang apa al batilu barang napa? Batil. Kula terangno nggih. Hak itu sesuatu yang nyata, yang wujud. Iku hak. Nggih, batil itu sesuatu yang tidak apa? Wujud. Memang enggak pernah ada. Rungokno niki kula peragakno. Niki kan kula nggawa apa bos niki? Pulpen. Apa Mas ini? Iki apa jenenge? Jam. Kowe kok ora iki jam? Emas iki. Sembrono kowe. Nah, ini kalau ini satu tambah satu piro? Dua. Piro Mas? Biasanya gak iso kan matematika kowe. Yakin dua. 1 tambah 1 4 itu mungkin enggak? Enggak. 1 ditambah 1 4 adalah sesuatu yang tidak pernah ada dan tidak pernah kembali ada. Memang dari awal enggak pernah ada. Podo. Ketuhanane Yesus, ketuhanane berhala, ketuhanane wit gede itu pernah ada ndak? Ndak pernah ada. Itu disebut wa ma yubdiul batil. Sesuatu yang batil enggak pernah terlahir, enggak pernah bermula, memang enggak pernah ada. Lho nak wonge sing yakin barang batil ono, sing yakin nak Yesus pangeran ono, sing yakin nak Lata Uzza pangeran ono, tapi barange gak ono. Kok Mustafa ganteng ono ta ora? Ono. Gak ono jare Rukin gak ono. Jare Rukin ora ganteng. Oh, wong saleh kok dendam. Jebule Mustafa iso dendam. Gayane tok saleh diluk jebule darane elek ora triwo. Wis padha eleke utawa padha gantenge. Nah ini ayat favorit saya. Jadi saya itu belum pernah menakriri atau menafsiri Quran sebanyak ayat ini. Saya hafal ayat yang sejenis ini itu mungkin sampai 20 ayat. Itu saya setiap ngajar di sarang, di kajian, di Sidogiri tak ulang-ulang. Makanya kamu yang optimis terhadap kebenaran Islam. Karena batil itu tidak pernah ada. Kenyataan kalau Yesus Tuhan itu tidak pernah ada. Kenyataan kalau Lata Uzza Tuhan tidak pernah ada. Begitu juga kenyataan yang kamu khayalkan itu ada juga enggak pernah ada. Misalnya negara ini dapat rezeki min Allah, diatur oleh Allah al-mudabbir. Allah itu yang ngatur rezeki. Kalau Allah yang sudah ngatur rezeki, Allah yang paling kuat, Allah yang ngatur semuanya. Semua yang ada di dunia itu mau variasi. Ayo gantungno kesejahteraan negara kok bergantung presiden, itu tauhidmu nang ndi? Tobat ya, paham. Yes pokoknya dojo karek pangeran. Soal milah yo milah sesuai istihad. Sesuai istihad. Sementing ora sesuai order, paham ya, sesuai istihad temen. Tapi kita tetap yakin Al-Mudabbir Allah, Ar-Razzaq Allah, Al-Fatir Allah. Sehingga yang lain itu variasi. Kayak kula ngenten sampean sing ngaji kula kan yo kathah. Tapi aku yakin Al-Hadi yang memberi hidayat itu Allah. Sehingga saya tidak perlu kumo luhur di ngajeni wong ngene-ngene iki. Kabeh sing gerakno Allah. Ya sudah seperti itu. Nah, terus lalu ada orang mengatakan begini. Donya makmur iku nak sumber pangannya ada. Misalnya sumber pangan ono terus gempa apa apa. Mulai dari Imam Ghazali nak nyontono luwih elek meneh. Kowe nak ngeloni wong ayu kowe nak. Terus misalnya wong ayu mbok keloni terus ono gempa. Artinya omongane wong ora ono sing bener. Berarti kan kalau omongan bener ngene, ngeloni wong ayu enak, saat iku gak ono gempa, saat iku gak merengut, saat iku. Tapi nyatane wong kan mau ngomong ngeloni wong ayu iku enak. Padahal syaratnya kowe iso ngeloni enak pas sampai gempa. Kowe iso ngeloni enak pas ngamuk. Nah, semua yang dikatakan manusia itu berpotensi tidak valid karena ngomongnya sepotong dan yang bisa gitu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu hakikat yang kita pilih adalah barang batil semua kecuali sesuai pilihannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lha iya to, cara kowe dadi malaikat sing tukang nyatet rezeki, roh kelakuanem iku guyu.
Ndak ada malaikat yang goblok-goblokan kita, kayak malaikat tukang nyatet rezeki mbek ajal. Lah kok orang guyu piye? Misale roken ditulis, misale roken ora tenan. Misale umurem saiki piro? Piro? 40 jen. 50. Enggak lagi, Bos. 52 kok jono, Mas. Mosok 52. Bodoni masuk. Pira-pira gini. Ora dendam jebule. Misalnya Mustafa itu mulai 40 tahun mergawe keras. Mergawe keras untuk hari tua. Ndekne bayangannya hari tua itu umur 70. Tak baleni malah ya. Mustafa itu mergawe tenan umur 40, asumsine kayak wong kota-kota itu. Asumsine tunggu hari tua umur pinten? 70. Berarti mergawe untuk berapa umur? 30 tahun. Terus malaikat bagian ajal ngerti, apa mati sesuk. Malaikat rezeki ya ngerti, wah aku sesuk pensiun, saiki kan sesuk mati. Terus kamu dua niat mergawe untuk masa depan, kira-kira diguyuk gak? Bocah kok gobloke ngono, ngapain mati kok? Ya tara, kira-kira. Cara aku jadi tugas malaikat paling seneng ya malaikat bagian rezeki, ben iso ngenyek. Betapa bodohnya kita. Betapa golek rezeki sing kowe ora bakal nganti hari tua. Utawa ngene. Wah, anakku tak warisi akeh ben makmur. Malaikat ngerti, anak misalnya jenenge Joni, tukang ngentekno donya. Sekali bapaknya mati didol. Sing anak wedok ya ngono, sekali bapaknya mati didol. Kowe nyifati donya aku akeh ben anakku uripe makmur, ben jelakar tok anak putu. Sementara catetane malaikat kelakuane anak tukang ngentekno donya. Kira-kira antarane sing mbok khayal mek kenyataan dadi lelucu gak cara malaikat? Lucu. Itulah kita ini sering menghayal sesuatu yang enggak pernah wujud. Kowe nyifati dunia manfaat gua anak putu kan ra mesti wujud. Lain di sini kebodohan kita. Mulane Allah nyifati manusa wa kanal insanu zaluman jahula. Wis akeh zalime, akeh gobloke. Zaluman ora zalim biasa banget zalime, jahulan banget gobloke. Mesti. Karena tadi kita sering berkhayal sesuatu yang enggak pernah nyata. Nah, mulane nak kowe diangen-angen niku sifate angen-angen sing diridani Allah. Misale bayangno kenapa kok ngumpul donya? Ngumpulno rahmate pangeran. Semene ngono. Jadi pangeran yo kena dinyang. Kenapa mus ngumpulno rahmate pangeran? Nah, kenapa ngayal kok tinggi-tinggi? Ngayal rahmate pangeran. Iku insyaallah pangeran maklumi. Mergo tapi ada muni untuk hari tua, jare malaikat. Sesuk tak pletes kok kowe hari tua. Nah kita itu sering begitu, padahal barang batil itu gak pernah datang. Artinya kue nganti tua itu gak pernah datang. Tapi kue ngayal tua. Nah bayangkan oke lah kalau kesalahan itu kan kesalahan dalam khayal hidup, gak apa-apa. Allah maklumi. Celakaan kita sering salah dalam hal tauhid. Mulane disebut lakot takot to'abinakum bantulah angkum makuntum tasumun. Hubungan sesuatu yang pernah kamu khayal itu hilang semua. Karena nanti yang nyata itu hanya Allah. Misalnya ngeten kalau ngaji teng putih-putih kalau fatwa, karena ini pasti benar, tidak mungkin salah, pasti benar. Kita zaman di dunia kan bayangkan kenal presiden itu enak, kenal menteri enak, kenal kiai besar enak, kenal orang tokoh toh enak. Oke, kalau kata enak masih benar, Allah masih maklumi. Tapi sampean sering bilang itu penting, kenal presiden penting banget, kenal pejabat penting banget, kenal tokoh top penting banget, kenal wong sugih penting banget. Dan kamu tidak pernah keterucut bilang sujud itu penting. Nanti setelah kamu di akhirat dipertontonkan, ternyata amal kamu yang masih hanya satu, yaitu sujud. Kenangan kamu terbaik di dunia itu kira-kira di akhirat nanti itu apa coba? Hanya sujud. Nggak ada malaikat keteror. Wah ini temannya Pak Presiden, harus kita hormati. Mana ada malaikat takut. Wah ini temannya kiai besar, harus kita hormati. Ora iso malaikat mbok teror ngono. Tapi nak wong sing tahu sujud itu pangeran iso apa? Malaikat iso keteror. Ini pernah sujud. Laki Allah wa huwa sajid. Ini ketemu Allah dengan status orang yang sujud. Wah itu malaikat mikir tenan. Ketika Allah mengumumkan wa abdi lakiani wa huwa sajid, ini hambaku dan bertemu saya dalam keadaan sujud. Tidak harus sujud fisik, dia hatinya orientasinya sujud. Bahkan dia nyari rezeki supaya bisa sujud. Didik anaknya dikasih uang supaya mau
Sujud, didik santri supaya sujud. Ini hambaku yang berstatus itu orientasinya sujud. Wah, malaikat gak akan berani. Tak jamin. Karena dia sesuai penting sing disifati Allah, yaitu paling penting menurut Allah status hamba adalah yang sujud. Wasjud waqtarib. Wakum ma'an sajidin. Wasjud robbaka wa'bud robbaka. Itu status. Saya ulang lagi. Nah, status ini yang cara Allah penting. Kenangan kita di dunia sujud. Kemana aku ngekei mangan Hasan biha ya ben sujud. Anak putuku tak didik ya ben sujud. Sampai tak manja masalah finansial ya ben gelem sujud. Bahkan kita makan supaya ben kuat sujud. Kalau kita rentetannya begitu, maka kita berstatus sajid, orang yang orientasinya sujud. Dan status ini yang penting. Sehingga nanti di akhirat itu dicek. Wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un. Orang yang sujudnya ndak ikhlas nanti dicek. Ketika kita kenal presiden, kenal menteri, kenal kiai besar, sombong, bangga, pas sujud biasa-biasa, nanti ditakar sama Allah. Bareng dipertontonkan, ternyata sujud itu penting, relasi-relasi itu gak penting. Itu lagi muni ngene. Gusti, ternyata penting sujud ya, timbang kroni-kroni. Jare pangeran sekliwat. Di sini kita sering salah memilih barang yang benar-benar hak dengan barang-barang sing mau gawanane laibun walakun. Loh, saya itu pernah, ini kisah nyata yang pada diri saya. Saya itu pernah kenal seorang profesor, dia akrab sama saya. Itu saya pulang, itu nyari kiai desa sing nggak ada yang peduli. Terus di hati saya, ya Allah, jika saya bangga karena kenal tokoh dunia, ini supaya jadi kafarah saya. Saya kenal gus-gus besar di Sarang, di Lirboyo, di mana-mana saya kenal gus-gus besar. Tapi saya juga kenal kiai-kiai cilik, termasuk korbannya Mustafa. Supaya saya tidak sombong, bisa saja saya kenal gus-gus besar itu sombong, kenal gus-gus gede. Dan kalau itu iya, saya berdosa. Tapi nak kenal Mustafa Ruhin kan nggak mungkin saya sombong. Nak kangelan nih, paham gitu. Terus dititipi anak, terus modelnya ngel-ngel lah, pokoknya hasilnya. Lah itu insya Allah gajarannya gede. Ini penting tak ajarkan supaya kamu tahu mana sih yang jadi ridhani Allah. Kita ini sudah kesuwen, kejebak sampai kepentingan dunia. Makanya saya percaya nak Rasulullah itu nabi tenan, tambah tua tambah percaya. Nabi orang nabi tenan. Nak nyifati sujud itu kan begini, saya masih hafal hadisnya. Wa hatta takuna sajdatul wahidatu khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga nanti satu sujud lebih baik timbang dunia dan isinya. Coba misalnya Anda tidak pernah sujud, kenal presiden, kenal Donald Trump, kenal relasi seluruh dunia. Kemudian kemana saja kamu pakai pesawat jet pribadi, kemana saja disambut bak seorang raja. Kemudian Anda mati, pakai status apa coba kamu ketemu pangeran? Tapi kalau kamu pernah sujud di dunia, itu cek ono harapan di sepuro pangeran karena pernah berstatus sebagai hamba, yaitu pernah apa? Sujud. Jika Nabi nyifati sujud itu khairan minad dunya wa ma fiha. Nabi pernah mengatakan, kamu harus sholat kalau bisa sholat sebelum sholat subuh. Fadilahnya sholat sebelum subuh itu lebih baik timbang dunia dan isinya. Itu nak wong koyok kue mesti ra paham, tak jamin ra paham. Maksudnya piye? Ya iman tapi ra paham. Lah saiki tak paham no maksudnya Nabi. Kue kenal Ruhe, kenal Mustafa ora ana gunane, tapi nak sujud iku ana gunane. Sampeyan ning akhirat yo iku sing luwih apik timbang donya saisi. Ojo kok terus aku nak wis salat sedurunge subuh terus duwe-duwe akeh, kapitalistik, utek kok eleke ngono. Nah, kowe nak wis ngono iku matilah. Iku insyaallah mlebu swarga. Mulane kan akan malaikat wacana ayat iki. Kula nanti ngaji malam piro malam kuwi? Ahad, apa Senin ya? Sayyidina Umar juga gitu karena beliau adalah sahabat dekatnya Rasulullah. Dia ya persis Kanjeng Nabi. Tentu ya dengan kualitas yang berbeda. Pertama Sayyidina Umar ditusuk, yang nusuk dia itu orang Majusi, Abu Lulu al-Majusi. Dia seorang budaknya Muhirah. Pokoknya orang Majusi, namanya Abu Lulu al-Majusi. Dengerin ini. Ini bukti nak Umar itu waline pangeran tenan. Ditusuk itu darahnya keluar. Dia yakin mati. Itu pertama yang ditanyakan unik. Siapa yang membunuh saya? Hulamul Muhirah al-Majusi. Dia adalah budaknya Muhirah, dia orang Majusi. Langsung bilang apa Umar? Alhamdulillah. Alladzi ja'ala maniyati biyadi rajulin la yasjudu laka sajdah fatuhajuni biha yaumal qiyamah. Matur nuwun Gusti, sing mateni kula tiyang sing mboten nate sujud. Sing karena sujud itu dekne iso bantah kula teng akhirat. Maksudnya begini, rungokno tenan nggih nak pancen ben bar iki nek sujud tenanan. Wis ora kudu bebok khusuk, pancen asli khusuk.
Dan sujud tenanan itu ora urusan penampilan, paham nggih? Wis ora usah pesona. Maksudnya gini. Rungokno tenan nggih. Orang yang pernah sujud sekali saja sungkem teng jenengan Gusti itu potensi masuk swarga. Kula niku izin, gampane ngene, Umar itu pendendam. Pendendam apik. Umar itu pendendam. Pendendam apik bisa ulang kaki. Maksudnya dekne ra rido sing mateni dekne kok mlebu swarga gak ikhlas blas. Tapi nak wong niku nate sujud teng jenengan Gusti, kula nuntut iku izin. Piye-piye tau sujud teng jenengan karena saya ndak siap mendapat pertanyaan dari Allah Umar. Wong iku tau sujud aku mbok kon dakok neraka. Dia ndak siap dengan pertanyaan itu. Umar, wong iku tau sujud sampe aku. Kok mbok kon aku mlebokno neraka iku piye tau sujud sampe aku? Artinya dedame ku ora kasil, nek ditakoki pengiran ngono ndekne ra siap. Padahal dekne kepengin sing mateni dekne mlebu. Makanya dia matur nuwun Gusti, yang bunuh saya adalah orang yang enggak pernah sujud sehingga dia bisa beradu argumentasi dengan saya hanya karena pernah sujud. Paham sih kalau maksudnya? Betapa esensinya sujud. Tapi kita enggak kesuwen. Satu ambisi, yang penting yang menang 0 sekian. Puas. Kowe sujud bedino itu nikmat terbaik Anda di dunia ya sujud iku. Liyane variasi urip. Kita bernegara butuh presiden, butuh caleg, butuh ketua partai, macam-macam lah. Ketua partai apa wae sing ketangkep sing ora ketangkep tetap butuh. Itu variasi tok. Tapi kamu jangan pernah gantungkan negara ini pada itu. Negara ini pernah dijajah Belanda. Ya baik-baik saja karena diurusi pengiran. Dhisik Mojopahit ya baik-baik saja. Dulu ada PKI ya baik-baik saja. Saiki mau ono pemuda milenial ya baik-baik saja. Paling banter cobane anak pang ya baik-baik saja. Enteng ning ngarepe pangeran inadzalika ala wahi yasir. Kowe ribet utekem dhewe ora duwe iman. Apa iku al-mudabbir ar-razzaq. Nak maca Asmaul Husna do nangis. Tapi jek iman mbek makhluk. Ayo saiki sing mudabbir Allah apa manusa? Allah. Ar-razzaq Allah ta manusa? Wes bener imanem. Wes yakin? Enggak kira jelas. Ini rungokno tenan ya. Sehingga sahabat dulu tuh nak jenenge sujud tuh luar biasa. Sehingga kenangannya istrinya Nabi terhadap Nabi itu apa? Angger bengi salat. Aisyah iku bojone Nabi paling ayu. Dites. Iku Nabi nak salat tahajud iku turu mlumah ning ngarepe Kanjeng Nabi. Iku Nabi tetep salat. Sampai jari Aisyah aku saking mangkelku iku turu malang. Iku nak Nabi sujud, sikilku tak ingkret. Engko nak Nabi sujud, apa nak Nabi ngadeg tak selonjorno meneh. Ki di bojo ayu ora ngarah tahajud yakin. Mulane bojomu elek maksude pangeran niku. Maksude pangeran ben apa? Tahajud. Lha wis elek cek ra. Subhanallah, subhanallah. Nabi ku salat nganti sikile mlentoh. Iku ning omahe Aisyah ta omahe Hafsah? Omahe Aisyah. Dulu Aisyah wis jaraki turu ning ngarepe. Wis kowe ora ngarah situ sujud tak jamin. Tapi kira Nabi ya pantes ae, ora Nabi ya ora wali. Tak baleni malih. Dadi kena cara berpikir gini. Manusa sing mbok kenal ning donya kabeh itu nanti gak nyafaati kowe ning akhirat. Sing nyafaati namung sujud sing ikhlas. Sehingga kalau dengan gitu kowe ngerti barang hak yang perlu dipertahankan ya sujud. Nah, dari sujud ini kemudian kita berpikir milih presiden yang enggak ngalang-alangi sujud, milih menteri, milih. Lah itu enggak apa-apa kalau terusannya gitu. Oke, saya demi sujud memilih suasana kota Islam. Memilih suasana komunitas negara yang Islami sehingga tidak melarang orang sujud. Oke, saya berteman orang kaya ben iso bangun masjid supaya yang sujud banyak. Saya bina pejabat supaya mengesahkan berdirinya masjid di kampung ini. Lah itu enggak apa-apa, tapi semua orientasinya sujud. Misalnya Anda hidup di Papua atau hidup di NTT, kemudian kamu sering ke bupati non muslim, tapi demi supaya diizinkan bikin apa? Masjid. Nah, itu tidak apa-apa. Tapi Allah tahu semua orientasinya sujud. Nah, ini yang dimaksud Nabi Ibrahim, Rabbana liyuqimus sholat. Ya Allah supaya mereka mau sholat, faj'al afidatam minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat tamarat. Enggak apa-apa ya Allah, yang penting demi sholat. Enggak apa-apa mereka punya uang, enggak apa-apa mereka berkelimpahan hidup. Semua itu liyuqimus sholat supaya mau sholat. Itu enggak apa-apa, tapi dibalik demi apa? Sujud. Mungkin saya ya kenal sama pejabat-pejabat, tapi dengan pejabat kenal kiai maka berorientasi ibadah. Setidaknya tidak melarang
ibadah ya. Nah kalau semua ini berarti lillah. Wes sampean ngandel kula. Lah iku jenenge innamal a'malu napa binniat. Semua itu terserah niat. Nabi direwangi perang koyok ngono ya supaya sujud gak dilarang. Lah rumangsamu piye? Mulane sampai Nabi donga, Gusti, kalau pasukan ini kalah ndak akan lagi orang menyembah Engkau. Ku dungane ning Badar. Ora ning ndi? Monas. Repot. Sampai ana kiai sepuh masa saya kafir Quraisy. repot. Nah ini saya cerita saja. Lho kula tenan, kula nu sering diamuk bojo kula nganti sakniki. Gara-gara saya itu terlalu hormat sama anak. Anak dimanja, sampean terlalu hormat be anak. Saya bilang gitu. Aku iku ora ndarani iku anakku. Sok ben sing terusno sujudku ya anak-anakku. Aku iso ben mati. Dadi aku ndelok anak iki penerus sujudku, penerus rumang sama aku ndelok anak kaya wong-wong. Sok ben nak tuwa ngrumat aku. Bangun aku PKI halus. Nak aku wong kapitalistik, delok anak ya sebenarnya aku tuwa sing ngrumat iku anak, sebenarnya aku nak tuwa sing ngrumat putu. Iku wong fasik yo mikire ngono. Lah kita gunane apa dadi wong alim nak uteke kaya uteke wong fasik. Mestine delok anak iki sing terusno sujudku, iki sing terusno kalimat tauhidku, iki sing terusno tradisi mondokku. Mulane Nabi Ibrahim diarani Abul Anbiya mergo dekne iku urip muk cita-citane sitok wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Ibrahim adalah orang yang sukses dadekno kalimah thayyibah fi aqibi ing dalam anak turun. Dadi Ro Ismail playon iki sing terusno tauhidku, Ro Ishak playon. Ora kaya kowe, wah iki sing terusno pabrikku. Sesuai ora anak playon iki sing terusno goblokku iki. Bareng anak goblok tenan pinter jong kok persis. Dadi wong yo mikir, dadi kabeh donya rontatane mung nggo sujud tok. Mane ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Da ciri utama ubudiyah iku adalah napa sujud. Mulane pertama surat Quran turun wasjud waqtari. Lah sampeyan nak takok carane sujud piye Gus? Karena tadi gampang saja, caranya sujud gampang saja. Sujud itu udah harus pas salat seperti itu. Hati kita juga harus sujud. Otak kita juga harus sujud. Caranya adalah kita tahu semua yang ada di dunia ini hanya barang-barang sing horor. Horor itu banyak nipunya. Yaitu tadi, misalnya saya mengatakan uang itu penting. Sebetulnya itu kalau kalimat ini kan batal. Misalnya, saya uang ini penting karena bisa melakukan apa saja. Dengan uang misalnya bisa dawat cewek cantik. Tapi misalnya faktanya punya uang banyak tapi ra ono wong ayu. Dengan uang saya bisa makan apa saja. Misalnya kamu punya uang miliaran tapi Allah tidak bikin beras, tidak bikin sate, tidak bikin apa. Berarti sebenarnya kalimat yang benar kan? Saya suka uang karena demi dapat perempuan cantik. Misalnya. Ternyata perempuan cantik ini ditarik sama uang nggak mau. Nah aku yang mesti gelem cek di lapangan. Banyak perempuan cantik yang kadung seneng rohin, bocah kowe ra gelem. Sebetulnya kalimatnya Bani Adam banyak yang batil, cuma pendukungnya akeh. Mergo padha batile ngono. Paham? Dengan uang bisa mendapat apa saja, ya buktikan. Orang yang uangnya triliunan, apa bisa mendapat orang cantik tertentu? Mesti bisa apa enggak? Enggak, yang solihah enggak mau. Paham ya? Tapi mesti cek kan yang dicek. Enggak mesti kan? Cuma kalimat mesti itu digunakan seluruh dunia. Nah, di duit bisa apa saja. Kata apa saja itu coba. Apa terus dia bisa ke langit? Apa dia bisa mendapat perempuan sekenanya, semampunya? Semaunya ndak juga. Tapi kalimat ini dibenarkan. Makanya uang rata-rata walawit tabal haqqu ahwaahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihin. Dunia rusak mergo kalimat batil didukung masif. Mestinya jajal misalnya. Wah, nak saya punya uang banyak bisa apa saja. Terus kowe setruk iso apa? Tetep duitmu akeh. Dapat perempuan cantik tapi terus kowe bar kecelakaan. Terus impoten apa? Berarti yang benar kan kalimatnya gini. Punya uang apa saja, punya uang banyak, sehat, perempuannya mau, enggak sakit, enggak gempa, enggak ada musibah. Itu kalimat yang benar, tapi kalimat itu enggak kepake gitu. Padahal kalau kalimat itu konstruksinya dipakai gitu semua, oh nak ngono karek Allah ra iso nak manusa. Kan gitu kan lumayan kelem ngono. Kowe tak ajari waras kok ora dirungono, paham ya? Lah iya kalau kalimat itu utuh, pasti orang kembali pada Allah Subhanahu wa taala.
Tak warai yo kan yo di dhuwit akeh ya terus wedokane ya gelem pas ape kelon ra ono gempa sehat sing wedok ya pas sapian apa neh gak ono anak rangis terus gak ono cecek ceblok misalnya ape kelon cecek ceblok ya ra sido kan. Sebetulnya kalimatnya itu banyak. Lo coba, misalnya kue di bojo ayu pekelon terus diceritani Jawa ini umurnya tinggal berapa? Apa tenggelam? Wah, surat itu. Kalau sering diparani ngomong yang pesimis, kok jare Jawa pe tenggelam? Lah kok jadi Jawa? Aneh-aneh wae. Nak tenggelam yo piye, nak ora yo piye. Masuk ora tenggelam yo tetep mati, aneh-aneh wae kowe omno. Ora di tauhid takok. Tak iman nonah, tak syahadat no takok ngono. Memangnya ora tenggelam terus kowe gak mati. Rungokno ya. Kalau orang mau pakai bahasa yang benar, di duwe akeh iku kepenak. Nak ono oksigen, nak donya gak gempa, nak Indonesia gak chaos. Misalnya duitmu akeh ning Jakarta terus Indonesia chaos, apa mbok apa? Kerusuhan kayak kerusuhan Mei dulu. Berarti nak ngomong biasa. Uang banyak, terus piye kan? Keadaan apa? Aman, gak gempa, oksigen tersedia, kebutuhan pangan. Wah, iku sing iso Allah tok. Alhamdulillah maksudnya. Jadi eling-eling ya. Jadi kula suwun sangat. Tauhid itu dilatih terus-menerus. Makanya Allah nak ngelingno manusa iku, kowe ndek kuping sing mbok nggo krungu iku kok sapa? Kowe duwe mripat sing mbok nggo delok iku kok sampai Allah ngelingkan satu persatu. Ailahum ma'allah, apa ada Tuhan yang berperan? Aman khalaqas samawati wal ardo, siapa sih yang menyediakan langit dan coba misalnya uang banyak, terus bumi dijupuk oleh pangeran. Fa idza hiya tamur, terus bumi mengalami likuifaksi koyo ning gone ndi? Sulawesi mau apa? Dan Allah mengingatkan terus. A amintum man fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Jadi dari awal bumi didesain Allah memang bisa likuifaksi. Wong bumi itu sifati Allah wal ardi dzatis sada. Bumi itu potensinya memang pecah. Zatun itu sifat pokok. Jadi dalam bahasa Arab zat itu maknanya sifat pokok. Wal ardi dzatis sada, bumi itu sifat dasarnya memang bisa pecah. Terus Allah ngintikan ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Potensi bumi memang melumer. Tamur maknanya melumer. Cuma Allah nyontokno pira-pira ning Sulawesi tok. Contohnya sak Jawa ora tuntas. Kayak do pilpres. Coba, jadi Allah ingatkan, apa kamu merasa aman saja di bumi ini? Bumi ini potensi tamur loh, Jong. Allah ingatkan, ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Coba kalau orang iman seperti ini itu kan ambek pangeran sungkeman tenan. Ya Allah, matur nuwun cek iso ngaji. Esuk tangi ya matur nuwun cek iso tangi. Dipisoi bojo matur nuwun bojo kula roh sasarane. Nak nganti ngamuk tangga seputih Gusti. Itu kudu syukur. Nak bojomu njaluk dhuwit ke njaluk terus matur nuwun mboten njaluk tangga. Isine kaya apa nak njaluk tangga. Ngamuk kowe matur nuwun, nak ngamuk tangga isin kok kaya apa. Dadi mesti nak bojomu ngamuk pinter dik terusno wae. Lho kok iso pinter Mas? Lah iya ngamuk tepat sasaran. Cen omah iki ra duwe dhuwit mergo aku ya terusno wae. Iku wis bener ngamukmu iku bener. Wong di bojo pinter kok ngeluh. Paham ya rungokno tenan. Dadi zatun cara bahasa Arab, zatis sod bumi iku potensine iku memang pecah. Terus tamur iso melumer, memang wis didesain gitu. Coba bawah bumi itu ada magma, ada ini itu. Tapi Allah mengingatkan terus di surat At-Tabarok, amin tuman fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Dielingno terus. Air yang tiap hari kita minum, Allah ngelingno. Qul ara'aitum min asbaha ma'ukum gharon famay ya'tikum bima imain. Mestinya meskipun sekarang air itu gampang, tapi kata Allah saya bisa tahu-tahu membuang air itu. Terus air itu kemudian hilang tertelan bumi. Faida apa? Terus fama ya'tikum bima imain, lalu siapa yang bisa mendatangkan air? Jadi dunia yang stabil ini Allah mengingatkan berkali-kali. Nah, tapi wong gak eling peringatannya Allah. Akhirnya sing dianggap penting itu pejabat, relasi, mitra. Akhirnya Allah ora tau disebut. Yo wis akhirnya sedonya ngene ngendikane pangeran, nak aku wis ra disebut ning bumi, akilukum ila nafsikum. Urusan dunia tak pasrahno kowe. Akhirnya wong kangelan mergo urusan ora diurusi Allah tapi diurusi diri apa? Sendiri. Akhirnya wong gawe rumus. Pendidikan gawe rumus, tiap ganti menteri ganti rumus. Presiden dia rumus, ganti presiden yo ganti rumus. Perlu kartu siji apa cukup KTP gueger.
Lah misale bener sing kertu telu, sedurunge ana kertu telu ya wong wis mangan. Sing bener kertu siji sedurunge iku wis mangan. Dhisik endi wong makmur mek kertu iku? Jare wong sing wis makmur, kowe urung presiden aku wis sugih. Jare sing melarat, ya tetep melarat. Akhirnya, oh tetep Allah sing ngatur donya apa. Tapi tetep aja golput lho ya, maksud kula tetep. Artinya negara itu urusan kedua. Pertama tauhid benari. Lah nek tauhid wis bener, kamu milih sesuai sing diperintahno Allah, ya sesuai nurani masing-masing. Sing penting ora sesuai order masing-masing. Lan guyonane Gus Dur paling masyhur, Gus Dur guyon paling masyhur kan. Dulu ulama itu ngendikan al hukmu yaduru ma illatihi. Hukum itu berputar sesuai alasannya. Sekarang al hukmu yaduru ma ujratihi. Guyonan Mas. Hukum itu berputar sesuai upahnya. Guyonan paling masyhur yang antar kiai itu al hukmu yaduru ma illatihi, itu yang benar apa? Tapi sekarang al hukmu yaduru ma ujratihi. Karek opahe pira terus wani pira. Lha iku untuk musibah nek sono al hukmu yaduru ma ujratihi. Dieling-eling. Dadi kula teng pundi-pundi kampanye. Lah tentang la ilaha illallah nggih ngoten. Kowe nek wis mati, iku kanca ya ora ana, wong tuwa ya ora ana, anak ya ora ana. Sing ana namung Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita harus ikhlas ngamal krana lillah. Kowe ngandalo kanca wis ora ana. Anak bojo mlayu kabeh ya mayafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likul limri'im minhum yauma idzin sya'nu yuhun. Kita hanya kembali ke Allah. Lah nek kembali ke Allah kok kowe saiki ngamal demi manusa. Terus manusa iku sapa? Ketika itu ndak siapa? Siapa? Lah itu harus dilatih terus-menerus sampai Anda ikhlas. Lah nek iso ikhlas kudu dilatih sampai tahu ikhlas. Pisanlah tahu ikhlas kuwi selamat. Dewe ulama-ulama kowe ning donya swidak tahun kok tahu ikhlas pisan tok wis cukup. Tapi yo angele ra karuan. Lah carane ikhlas piye? Tak warai lali wis ngandel aku. Lali ku ya lali, engko ikhlas dhewe. Mulane masyhur, bapak sering cerita, riyen guyonane mung bapak kula, mbah kula menjen keluarga Lasem. Mbah Maksum niku abahe Bali Maksum Jogja niku santrine kathah rin. Ketemu kancane. Ya kanca nak undang jangkar, "Sum, gayamu jog santrimu akeh wiridan. Isin to mbek santrimu nak bar salam langsung mlayu mergo santrimu akeh." Iya pertama izin, suwe-suwe lali jare. Lah pas lali iku aku ikhlas jare. Jadi pertama kan ape ras wiridan kan izin, wih didul santri akeh kok langsung melayu. Kedua ya mungkin izin, suwe-suwe kan lali. Lah pas lali iku ikhlas. Kayak ngaji ini kan pertama ngaji, suwe-suwe kan lali. Pokoknya anggar wayahe ngaji nggo kitab perangkat. Pertama kan gak. Pertama akan perhitungan. Lha iku rong ikhlas. Nek wis lali iku ikhlas. Momene ra paham, tambah ikhlas. Ora paham tambah ikhlas. Kan gak dikarep apa? Ciri utama ikhlas juga duwe. Gak dikarep. Dadi eling-eling ya, dadi barang batil iku ora tau wujud. Kayak loro tambah loro 15 iku gak tau wujud. Yesus pangeran ora tau wujud, Lata Uzza pangeran ora tau wujud. Iku dimaksud napa? Qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batil wa ma yu. Dadi barang batil ora tau wujud. Maknane nak sing nganggep wujud akeh, tapi hakikate gak tau wujud. Paham ya? Jadi kok wow 1 tambah 1 kok 12 itu ndak pernah wujud. Lah sing wujud hak namung Allah Subhanahu wa taala. Dadi nyaman lah. Lah mulane nek ana salah dawuh Nabi, umpama aku salah ya salahku dhewe jare Kanjeng Nabi. Umpama, maksudnya Nabi tentu enggak akan salah. Artinya ngene, nek ana salah ya salahe wonge, wong barang ya kayak tadi. 1 ditambah 1 itu 2, benar ya? Ditambah 1 tambah 1 4 itu ndak ada. Tapi saya ngomong ngono iku ana, misale cah cilik garap matematika salah, 1 tambah 1 ditulis 4 utawa ngedan ditulis 18 malah, paham ya? Jadi artinya ngene, barang salah ku ora wujud, tapi wong salah ku pirang. Tapi nak barang itu tetep ora wujud. Paham ya? Jelas ya? Jadi kok coba bantah aku, tapi wong kafir kan kathah, Gus. Lah iku wonge, nak kekafiran itu udah ada legalitas bahwa Yesus Tuhan, legalitas kalau Lata Uzza Tuhan, legalitas kalau api itu Tuhan, matahari Tuhan, itu enggak pernah ada. Statusnya matahari selawase lalat tetap makhluk. Paham ya? Tapi yang menuhankan ada. Kayak 1 tambah 1 mungkin anak kecil nulis 4, wong edan nulis 18.
Paham ya? Dadi eling-eling nak barang batil tetep ra ono. Mulane istilah napa ja'al haqqu wa ma yubtiul batilu wa ma yu'id. Mulane disebut lam yabqa lahu atharun. Tidak ada bekasnya sama sekali karena hakikatnya tidak wujud. Itu disebut wadalla anhum kanu yaftarun. Akan hilang semua apa yang pernah mereka bayangkan karena ndak wujud. Mulane kula suwun lah pokoke nak sujud itu sing tenanan. Senajan to kula nu jarang salat sunat. Maksudnya ndak sebanyak sampean mungkin. Tapi kalau sujud itu tak nikmati tenan karena itu pasti jadi kenangan terbaik Anda hidup di dunia. Kenangan Anda hidup di dunia terbaik adalah kamu pernah apa? Sujud itu tak jamin. Gak mungkin kan kenangan terbaik enggak ada BPKB. Sebenarnya mlebu kabeh syutingan ini mlebu kabeh. Marani pejabat proposal, orang melarat daftar melarat. Orang melarat daftar BPJS. Orang melarat nyimpen kartu telu. Oh, iku kenangan opo? Sebentar takoki pangeran, "Itu kartu telu go apa, Cung?" Ora ono pertanyaan ngono ora ono. Kowe ning donya tau sujud. Lah nek wis tau sujud pisan lah, sing penting sah. Maksudnya kowe kan salat fardu wis bedino, tapi gak mesti sujud iku napa? Ikhlas. Pokoke terus latih terus, wis ora lali. Nek dadi imam sing rawan ra ikhlas iku mergo penampilan. Napa? Dadi makmum ora rawan rasa mergo ya gremeng. Dadi biasanya masalah iku imam menjaga penampilan. Ajane ape ora sujud suwi bareng imam ya terus disuwek-suwekno. Iku wis masalah. Makmum probleme gremeng. Wah, semane jebule suwi. Bareng makmum sing lagi khusyuk imame cepet. Gak tumani nabas. Makmum yo kacau, gayane nampa tapi kurang ajar juga asline. Sing lagi seneng khusyuk, nek imame kesusu kan mangkel. Sing lagi seneng cepet nek imame khusyuk mangkel. Jadi ora sinkron asline imam mbek makmum iki. Mulane jamaah iku muga-muga nek iso ana 40 ben ana waline sitok. Lah iki wali iki sing nyafaati salat wong pidul-pidul iki. Wali-wali. Mergo kok disepuro kabeh. Mergo pangeran nak mirsani kekasih iku dikatutno wong pinggir-pinggire dikatutno kabeh. Ajane di ngali sitok tok. Dadi ibarat sak bis ana waline pangeran sitok. Misale ibarate bis iku ape kecelakaan pangeran, lha iku kekasih kuning kono nak kecelakaan nak melok. Padha salat iki sak musala bedukan iki salate ra ketampa tapi ana sitok kekasih pangeran. Saiki rombongane yo kira ditampa kabeh. Sing pidul-pidul iku melok ditampa. Ngene iku alasan Imam Syafi'i kenapa Jumatan kon wong 40 jare kalau sekumpulan orang 40 itu pasti ada walinya satu. Kira usah takok sing ndi sing elek biasane. Seneng mau takok. Ya wali rata-rata ganteng sembrono. Lah kok takok mosok Gusti wali ganteng barang malah darane elek ra trimo, darane ganteng ra trimo. Lah ngono iku ora bakal wali, takokan ngono iku wis bukti ra wali. Mergo wong brengkel, oh. Lah wali sing piye? Ya biasane sing elek. Gak trimo mosok wali elek, sing ganteng mosok syarate sembrono. Mun kula tresno nggih, pokoke kula suwun sanget nggih. Dadi yakinlah bahwa barang hak itu sing abadi. Mulane Nabi Ibrahim ketika njaluk wong Mekah niku duwe dhuwit, niku dimulai Robbana liyuqimus shalah, supaya gelem salat jenengan paringi rezeki. Supaya semua ini orientasinya demi salat. Enggak apa-apa kita cari uang, enggak apa-apa. Kita berpolitik enggak apa-apa. Misalnya orang Islam berpolitik di Indonesia supaya Islam mayoritas di parlemen. Kalau mayoritas parlemen orientasinya bangun masjid, lembaga-lembaga pendidikan enggak apa-apa, tapi yang penting berangkatnya dari semangat napa? Ibadah. Mulane dimulai Robbana liyuqimus shalah, supaya semua ini demi salat. Nah, setelah demi salat enggak apa-apa, faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samar. Mun kula terusno nggih. Walau tarom umpama ningali sira ya Muhammad wa Muhammad itfazi unalikane padha kaget sapa ngakeh. Indal ba'si nalikane ketangi sangka kubur. Pas iku laro eta tine ningali sira amron ing perkara adiman kan gedhe. Pas bangkit sangka kubur pasti kamu lihat sesuatu yang dahsyat. Nah pas iku fala fauta mongko ora ana pot iku maujud lahum kedhe wong akeh minasangi kita. Manane ora pot ndak bisa lolos dari cengkraman saya kata Allah. La yufawitu tegese ora iso lolos sapa ngakeh nak ing kita. Wa ukhidu lan den tangkep sapa ngakeh min makanin sing panggonan koribin kang parek ail kuburi tegese sangka kuburan. Pasiku wa qalu lan ngucap sapa ngakeh amanna iman kita bi iklan Muhammad ibi Muhammadin awil Quran itu Quran. Tapi wa annalan hale kaya apa lahum kedhe ngakeh atana wusu utawi nggon bali untuk iman bilwawi wa bil hamzati badalah hale dadi ngetewawi. Tanawulil iman tegese untuk iman. Sayang pasiku wis ra iso iman, maksudnya imane wis ra ditampa. Min makanin sing panggonan baidin kang adoan mahali sing panggonane iman.
Idzum krana utawa wong akeh fil akhirati dalam akhirat wa mahalluhu halate panggonane iman iku adunya ing dalam dunya. Mulane kula nu yakin mun nang jenengan ngandel kula. Kula nu yakin ainul yakin hakul yakin Kanjeng Nabi ku pancen nabi tenan. Buktine nak muji sujud ku masyaallah tenan. Karena Nabi pirsa sing hakikat wujud status kita ila yaumil qiyamah iku ya sujud iku. Mulane Nabi nak nyifati sujud tadi apa? Hatta takuna sajdatul wahidatu khairan minad dunya wa ma fiha. Bahkan Nabi nak ngendikan sujud masyaallah luar biasa. Ana sahabat selawase nderekno Kanjeng Nabi. Bareng suatu saat Nabi kan wonge apian. Congke jo opah apa engke nderekno aku wis suwi. Sahabat itu ya rada kacau. Tapi kacau soleh. Entos sirin kula pikir-pikir riyen Nabi. Dadi ampun kan jawab sakniki, mulai. Bar 3 dina matur. Iku Kanjeng Nabi. Nyuwun dadi kancane jenengan teng swarga. Nabi rada kaget nyongkone kan njuk wedhus ta apa ngene jebule. As'aluka murafaqataka fil jannah. Saya minta nemani engkau di swarga. Nabi rada takok. Kowe diwarai wong apa karepmu dhewe? Niku Kanjeng Nabi. Kula pikir, donya niku mesti entek. Kula misale dadi gubernur untuk pangkat ya entek. Untuk apa entek? Sing abadi niku ngancani jenengan teng swarga. Apa kata Nabi? Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya ana aku bantu cung ya. Kowe dhewe kudu akeh-akehan sujud. Iku Kanjeng Nabi, wong paling disayang pangeran iku nek ana wong njaluk swarga kon bantu sujud. Kowe trimo kiai, yo oke. Sembrono. Yo cung yo mbahmu. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ana wong njuk mlebu swarga kowe kon fa'inni ala nafsika bikasroti sujud. Yo aku bantu cung yo. Aku bantu, aku iso nyafati kowe bantu, yaiku kowe kudu dhewe ngekeh-ngekehno sujud. Ya akeh kiai takoki ngono mati. Nggih. Nggih mbahmu dekne dhewe ora jelas kok malah ape. Lan ana ngono wak tak warai. Yes padha ae do ngekeh-ngekehno sujud. Jebule kowe dhewe ora akeh sujude padha dene. Wis ora usah jawab. Ngene nek ana takok ngono jawab. Cerita iku ya ana zaman Nabi lah, jawabe Nabi ngene. Lha iku fair iku dadi aja jawab langsung piye. Cerita iku ana zaman Nabi, lah berarti Nabi dijawab ngene. Tapi aku nak ngancani kowe ora jelas, engko nang kowe ning neraka malah njuk kanca neraka malah repot. Jadi Nabi saking senenge sujud terus meneh ada cerita hadis lagi. Ketika Nabi cerita orang-orang disiksa di neraka, ini hadis sahih. Ketika Nabi, engko nambah takokno, ditasih Albani apa belum? Sembrono. Ngenyek wong. Aku sampai tahqiqan wis ora cocok belajar Imam Tirmidzi ku alim-alime wong saiki mahasiswa saenake dhewe. Hadal hadis qad sahal Albani Imam Tirmidzi kok ejek butuh. Albani ku piye ya Allah subhanallah. Imam Tirmidzi ku alim mustaqil mujtahid. Albani lagi lahir wingi kok hadise Tirmidzi butuh legalitas. Albani Allah karim. Muga-muga disepuro pengen. Yo kowe barang iku sing aduh ya Allah. Subhanallah. Imam Tirmidzi yakin ruhe gak tenang. Era Imam Tirmidzi, Imam kitab Bukhari kabeh ku wis diselesaikan ilmu jarhi wa ta'dil. Iku finale ning era Ibnu Hajar Al-Asqalani, jenenge kitab Lisanul Mizan. Saiki orang krono hadis iki cek digoleki ini disahihkan Albani apa ndak? Albani mbek kowe ilmune ya udah-udi. Mesti padha wong saiki ini lah. Maksudnya rabak kowe sing ngene-ngene iki lho kowe ora ono saingane nek kowe. Nek wong ikhlas gak butuh saingan. Jadi kula baleni malih. Kula wau nerangno napa sing masalah napa sahih napa Tirmidzi. Jadi orang-orang yang kita ini yang kita alami sekarang. Ning hadis sahih kados Imam Bukhari ku nyeritakno wong mukmin sing mlebu neraka iku kabeh diobong kecuali maudhi'as sujud. Terus Nabi dawuh walam takulin nar atharos sujud. Di semua teks hadis sahih ada redaksi walam takulin nar atharos sujud, dan neraka ndak berani membakar bekas-bekas sujud. Ya bekas sujud iku ora ero, mulane itu sono bathuk dicap ben ono bekas sujud iku ora ero. Pokoke teke hadis ngono ki ora usah sensitif. Berarti butuh bekas Gus. Nak ngono tak bikin bekas. Cangkemmu ya ora ngono. Senengane kok takok sing ora-ora, senengane ngajak tukaran.
Mesti ngajak tukaran senengane ana sing tersangka, ana sing gak tersangka. Ora usah ngono iku jenenge ra ikhlas ngaji ngene ora ikhlas. Sing tersinggung ya padha ra ikhlas diulang kok malah tersinggung. Allah piyambak sing pirsa pokoke Allah dawuh simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sampeyan malaikat ku niteni wong apik ora iku didelok ana asari sujud ta ora. Lah terus asar sujud ana sing maknani bathuke ireng misale. Ana sing maknani asar sujud ora ngono iku. Sampeyan ning akhirat ku ana nur sing dadi ekspresi tau sujud wong padha ra roe. Terus ana sing nafsekno asari sujud iku maknane nak bar sujud terbukti ora maksiat iku berarti sujude tumawa. Nak bar iku tetep korupsi, tetep maksiat berarti sujude ora ana gunane. Mergo sujud iku tanda adil fahsai. Iku ya ana ulama sing muni ngono. Padha ra roe kok debat. Tak waraine sitok-sitok. Ayo, pokoke pangeran dawuh somben sing ra kena siksa iku bekase. Ayo saiki. Misalnya ada orang tak bilangi ini. Rungokno ya kan, tak warai carane ilmu lughat. Dia sekarang sudah tidak minta-minta lagi. Akibat punya kartu 3. Utawa sing sitok muni kartu apa? OCO apa? Iki sing apa? Iki balane so. Oh sih. Apa? Apa? Oke, udah iso ngono kok. Wes tak warai, wis wong donya lak ibu nek kowe tenanan dol ngene. Ndak kan kalimatnya tak warai ilmu lughat. Athari sujud, bekas-bekas sujud atau efek sujud, akibat tentu sujud ini di salat ya. Ya sujud itu maknane salat, aja kok terus kowe sujud tok ora usah salat cangkemmu. Mergo salat iku wis bahasa resmine jen sujud. Ngono kok takono bangune. Ngaji Jalalain ngalor ngidul kok ngono kok yo nerangno. Rungokno ya. Fauzi sekarang tidak minta-minta orang karena sudah dijamin oleh kertu apa sih? Apa? Oke apa? Oke misalnya. Nah contoh itu mesti terjadi sih. Contoh sing gampang ya. Fauzi sekarang nggak minta-minta uang karena sudah dikasih bapaknya uang 1 miliar. Itu maknanya asar itu apa? Akibat apa bentuk fisik? Akibat. Sama sekarang Zaid saiki ora maksiat mergo akibat salate ketuk, akibat salate ditampa. Mesti akibat salat ditampa iku tanha anil fahsai. Iso wae maknane asari sujud ngene iku ora kok bathuk ireng ngono Mas, paham ya? Dadi asar iku ora kudu bentuk fisik. Paham? Saiki Mustofa iku wis ceria. Lah kenapa kok ceria? Bar entuk warisan. Itu fisik apa enggak? Enggak fisik. Nah sehingga asari sujud yang ngono. Jadi ketika nanti di akhirat iku asari sujud iku ketok. Lah iku nuruhum yas'a baina aidihim wa bi aimanihim. Nurnya itu kelihatan. Oh berarti ning donya tahu sujud. Nah, ning donya bukti sujude ditampa duwe bukti ora seneng maksiat. Lah tapi misalnya berarti ora kudu bathuk ireng. Ya iku ya bukti sujud tapi fisik. Napa? Fisik. Tapi apa fisik iku mlebu ayat iku wallahu a'lam. Sing mesti sing mlebu ayat iku ya innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi asare sujud paling gampang adalah mengekang dari maksiat. Ya maksiat kelas-kelasan Mus, misalnya sing biasa zina ora zina. Biasa zina kok terus mau delok ning perapatan ya bagus. Terus perkembangannya luar biasa. Biasa ngegeng ning perapatan kok ndeloke mau pendak tepaan meskipun nek mati ya lumayan luar biasa. Iku bahasa Arabe ya asar. Nggih bahasa Arabe ngono iku nggih jenenge. Lah terus wong-wong maknane asar iku bekas fisik. Ya ora mungkin agama kok mau kaitane mbek napa? Fisik. Agama iku kaitane adalah perilaku nyata. Napa? Perilaku nyata. Mulane masyhur ana wong biasa maling ketika tobat ning ngarepe Kanjeng Nabi mau ngutus ya cung kowe sing ngekeh-ngekehno salat. Terus sahabat ana sing protes, "Ya Rasulullah, kenapa engkau tidak melarang dia supaya tidak nyopet lagi, tidak maling lagi? Padahal dosanya dia sering nyopet, sering maling." Jawab Nabi ku unik. Sayanhahu ma yakul. Engko angger sering salat tak mari-mari dhewe. Maksudnya salat sing bener-bener salat sing tidak jungkir balik tok. Paham ya? Ini penting saya utarakan. Lah ngono iku jenenge apa bahasa Arabe? Asar. Itu disebut wanak tubuh maqaddamu wa atharahum. Manusia yang ditulis itu bukan amalnya saja, tapi efek dari amal itu.
Jadi misalnya kok kula seneng ibadah, terus Hasan anak kula seneng ibadah, Tasbihah seneng ibadah, itu efek dari bapake soleh anake soleh, bapake mondok anake mondok, bapake ngaji Jalalain anake ngaji, itu juga ikut disebut asar. Ora kok asar iku bapake bathuke ireng terus anake direngno, iku ora ngono iku asar iku. Iku fisik. Jadi jenenge asar tenan napa? Perilaku. Perilaku sing ditiru dari leluhurnya dan kemudian nitis ning anak putu iku jenenge napa? Asar. Jadi asar itu maknanya akeh. Syukur-syukur misalnya yo bathuke ngecap yo ora tau maksiat, sikile ngapal apa nah sing kira-kira ngecap wae. Bathuk apa nih Mus? Tak dengkul ya. Kok do apal. Terus apa nih? Kemiri ya. Kowe wis ngecap sih. Lah jare kancaku kurang ajar. Oh iku sing ngecap sajadahe murah iku Gus. Cangkem wae ngono. Nah sajadah larang angel ngecap jare. Perkarane empuk. Malah sembrono meneh malah. Tapi apapun itu sekian makna itu mungkin. Ngecap fisik ya mungkin. Cara kula lah ya tetep bangga lah. Ana wong ngecap bathuke dengkule bangga. Paling enggak kena nggon titeni iki sering sujud. Timbang kok Mustofa iki ora jelas. Iki sering opo kan ora jelas. Tapi ini dia jenggot kan lumayan, maksudnya dia status. Rohen ora jelas, tapi lemu, berarti gampang syukur. Masih banyak lah kita kalau masuk. Pokoknya nak orang mukmin lemu anggap aja gampang syukur. Nak sing kuru anggap aja wiki atau ke barang haram. Pokoknya husnudzon. Jadi urip sing husnudzon. Paham nggih? Nak nang turu berarti tawakale dhuwur. Ngerti nak donya diatur pangeran dadi ra melok ngatur. Wis ngono ae. Wis ngono ae, pokoke mukmin kabeh berarti husnudzon napa? Sekeliru ora Allah husnul. Sementing husnudzon. Husnudzon iku ibadah napa? Dieling-eling ya, pokoke kula suwun. Kenangan kula mbek jenengan sing penting sampean urip ku tau sujud sing tenanan. Emponas. Pisan lah, maksudnya pisan lah di semua salat kita mungkin kita tidak pernah tenanan, tapi pernah sekali saja sujud. Sampai ana ulama itu takok pangeran, Gusti apa di surga itu nanti saya boleh salat? Kenapa tanya demikian? Saya bayangkan itu swarga ora ana nikmate nek ora oleh salat. Mergo dekne misale sering jimak bojone, sering mangan enak, itu ndak pernah punya kenikmatan senikmat salat, senikmat sujud. Itu maksudnya Kanjeng Nabi wa qurratu aini fi salat. Nyamannya diri saya itu kalau salat. Coba salat kok ndak nyaman gimana? Kita ini hidup karena Allah, diciptakan Allah. Kemudian kita dibikin satu sistem yang semuanya rindu sama penciptanya. Sampai disebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sebetulnya fisik kita semuanya itu rindu sama Allah. Kok tidak rindu gimana? Kita ini pasti mencari-cari siapa yang bikin kita asal-usulnya gimana? Pasti fisik kita mencari-cari. Sebab itu kalau sujud, coba sampean delok sujudnya Kanjeng Nabi. Ki sujud kan mau apal subhana rabbiyal a'la wa bihamdi terus dibaleni ping 3 kan ngono tok. Tapi ya sapik timu, sapik lah. Iku luar biasa, harus maju lah. Nabi itu sekali sujud itu selain baca doa tadi sing mbok apali iku. Ya Nabi mbuyute apal langsung mari Kanjeng Nabi kok. Itu spontan tuh Nabi ngendikan gini, sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa azmi wa asbi wa sa'ri wa dami. Itu gak barbar. Sampai sahabat sing riwayate bolak-balik gara-gara saking panjangnya kalimatnya Nabi. Terakhir ditutup wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah, sujud kepada Engkau. Mukhi sumsum. Nak wajah karuan ya wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi sumsum wa asbi wa dami wa sa'ri wa mastaqallat bihi qadami. Lah kenapa rambut dikatakan sujud? Misalnya ke rambutan kepengen ireng, ketika Allah ngersakno putih yang ngerti-ngerti putih, mripatem kepengen cerah, nyatane wae bawur ya bawur. Karena mata juga tunduk terhadap perintah Allah. Lah artis kepengin ayu terus, tapi fisiknya tunduk sama Allah. Akhirnya ya tuwek ya elek. Kowe gaya akhirnya ya elek tuwek. Tubuh kita ini sebetulnya sudah tunduk sama Allah semua. Dikongkon tuwa ya tuwa. Iku jenenge iktiya tau'an au kar. Nah, ketika tubuh kita tahu pada akhirnya tunduk ning persane Allah sing ra kepen tuwa-tuwa, sing kepen rambute ra putih-putih, sing kepen untune utuh tetep coplok. Tubuh kita ini semuanya sudah tunduk ning gone kersane. Mumpung urung wis menisan diomongno. Gusti sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa atmi wa sa'ri wa dami wa mastaqallat bihi qadami. Nah, kalau sudah begitu berarti saawak wis sujud kabeh. Nah tentu nak orang punya pikiran seperti itu, apa maksiat kok nganggep nikmat itu malah janggal. Maksiat itu nikmate ning ndi? Orang dalam keadaan takut sama Allah seperti itu, bayangno nikmate wong wedok iku ora ono. Bayangno nikmate maksiat ora ono.
Soal kok kumat meneh mengko iki bakas pas waras iki kan. Seneng kok takok. Kowe lho nak pas waras sujud ngene iku, tahu gak bayangkan ada kenikmatan di atas itu? Pas waras ya. Meskipun aku yakin 2 menit. Artinya pas itu kan kowe ya nikmat. Banyak kan orang istighfar di tengah malam nangis. Nangis tapi hatine lega. Andai kan itu diukur kebahagiaannya, ambek bahagia zaman pacaran, bahagia mana coba? Orang-orang yang nangis tengah malam. Kira-kira saja, andai kan bisa ditimbang. Bahagia ketika nangis nyesali dosa. Itu enak, pintere pangeran. Maksiat misalnya pacaran itu kan nikmat, tapi lebih nikmat yang tobat, yang menangisi maksiatnya. Artinya apa? Jangan kira taat itu tidak nikmat, paham? Jangan kira taat itu nikmat sekali. Akhirnya nangis 2 jam. Tapi yang kok kumate meneh, sing ora mati kan kumate meneh. Cuma saya pastikan bahwa taat itu ya nikmat, maksudnya penting kan natijah taat itu juga. Nah itu kalau kamu latih terus, lama-lama kamu penikmat taat. Lah kalau sudah menikmat taat, lama-lama kamu tidak menikmati lagi maksiat. Lah iku nek wis makome ngono iku mlebu ayat qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Rafadhole Allah, rahmate Allah anane mok seneng. Berhubung wis seneng ambek rahmat sing halal, akhirnya ora terlintas barang haram. Lah nek mlebu iku wis berarti wis ana asare sujud. Maksudnya. Berarti asar kira-kira fisik apa perilaku? Aku ora melok ngomong lho sih, kowe dhewe sing ngomong. Kowe dhewe ngecap ngono sih. Tapi kok ora jelas sih. Ya sampeyan cocokan banget ning swarga ketemu aku yo. Berarti ya sujude ditampa. Kenara ketemu aku coba agem neraka beda kelas sembrono. Mun aku wis baluk pangeran ora ketemu kowe, mergo wis bosen ning donya ketemu. Ngajare kancaku lho kurang ajar. Gus nak taat kok aja tenanan. Kenapa? Engko mari swargane ora Kanjeng Nabi. Lah piye? Sungkan Gus gak enak. Pe ngopi sungkan, pe ngeloni bojo sungkan. Sing biasa wae. Engko ning swarga ora aku dadi gak sungkan. Kurang ajar. Yo aja sak ngisore Nabi pas engko jek awur Mbah Mun sungkan Gus. Dadi aku de kanca aku de gerakan taat biasa-biasa. Jadi alasane iku ben swargane yo biasa. Jadi misalnya Ruhin ya ben awor Mustafa ya sini. Lu sungkan awor. Engko nak sowan Nabi ya sowane kadang-kadang tapi aja awor. Mergo nak awor apa? Sungkan amus ngawur. Mustafa kan gak iso dangak-dangak. Mesti nek kok kepingine katokan seprapat pinggir widadari wayu-wayu. Wah, ngeren ya. Kok mikir sawangane kok taate susuk. Tak jawab kan. Lah nek misale taat tempas jebule kurangan rokok. Sono ono ya pokoke eling-eling kaya innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Maksude ngoten, kula nate maca kitab karanganipun Izzuddin bin Abdissalam. Carane ngoten, kenapa salat itu bisa mencegah dari mungkar? Piye-piye wong nglakoni barang mungkar tuh karena cari kenikmatan. Ya wong nganti dugem nyari kenikmatan. Sementara wong soleh-soleh wis menikmati ketaatan. Latih terus sampai taat itu menjadi kenikmatan. Kalau taat sudah jadi kenikmatan, berarti kamu tidak butuh nikmat sing liwat jalur maksiat. Itu sing dimaksud Nabi wa qurratu aini fis shalat. Uripku ayem nak wis salat. Jadi niku carane ngoten. Soal kita pernah maksiat ya kudune pernah wae, aja kebutuhan. Maksiat yo mau pernah nggo syarat dadi manusa, cocok dadi apa? Kebutuhan setan amoh ngono, paham? Paling gak yo kancane, pleke. Dilatih menang gampang kok, mun latih terus. Nyatane sampean zaman akhir cek ngaji gak kondang tapi zaman gini wong lagi do dugem nggo jalalan ngalor gitu lho wah just tenan apa bariku dimutolaah gak paham ditutup gak masalah gak masalah cara keles ditakok karo kancane iki mau maknane piye mau jare Gus Pak mbok yo lali wis gak masalah pangeran wis seneng wis pira-pira diskusine tentang jala timbang daftar warung kopi sing ayundi kan ya apik iku lumayan zaman akhir napa zaman akhir. Cara niku kula mengenang tenan mbek dawuh Izzuddin bin Abdissalam ya. Jadi dimulai ninggal maksiat adalah maksiat itu cari kesenangan. Sementara wong soleh wis seneng ambek ketaatan. Dan senenge wong soleh ning ketaatan itu mendapat nikmat jauh di atas nikmatnya orang yang sedang maksiat. Itu kalau dilatih terus insyaallah kamu sudah sangat cukup dengan kenikmatan dalam melakukan ketaatan. Ini disebut apa? Wa qurratu aini fis shalat.
Waqat kafaru lan teman-teman ngafiri sapa ngakeh bi iklan hak ming qablu yang sedurunge iki fidunya ing dalam dunya. Wa yakdifuna lan padha membuang sapa ngakeh yarmuna tekse buang sapa ngakeh bil bi ing barang sing hak min makanin saking panggonan baidin kang adoh. Maksudnya orang-orang itu di akhirat banyak membuang barang hak. Ghaib di sini itu bisa ghaib barang hak, maksudnya barang hak sing enggak dilihat, enggak diimani. Misalnya zaman ning dunya orang percaya anane swarga mergo gak ketok. Tapi nanti kok getun. Pada akhirnya sing dikatakan Allah itu yang nyata. Sing dikatakan nafsunya hanya khayal, padahal barang hak sing nyata itu ya sing didhawuhna Allah. Mulane di antara wiridane Kanjeng Nabi sebut innal jannata haq wan nar napa? Hak. Mulane mudin anak kenung mati kan wal jannatu haq wan naru napa? Hak. Sementara yang khayal manusia tidak hak. Padahal sing hak yang abadi. Bimatik separa hoba kang ghaib apa ma hoba kang dadi ghaib apa ilmu nggih. Alaihi napa ilmu? Alaihi napa ilmu? Bimatik separa hoba kang dadi ghaib apa ilmu ngerteni mak andum saking wong akeh hebatan kelawan ghaib baidatan kang adoh. Hai sukalu singgo sekirane komentar sapa ngakeh fin nabi ing dalam nabi sahir. Nabi dikomentari tukang sihir, sair, tukang sihir, kahin, tukang mendukun. Kahin, dukun. Wafil Qur'ani lan mereka komentar Quran sihrun utai Quran itu dianggap sihir. Sihrun dadi sihir, kahanatun, perdukunan. Mereka itu orang-orang yang menuduh kebenaran dengan tuduhan yang sangat jauh dari kenyataan. Mesti orang-orang kafir sing ora bener. Wa khilalan dinalang-alangi apa benahum antarané wong akeh wa benama. Lan antarané perkara istahuna kang seneng sapa ngakeh minal imani sang iman eko bulihi tegese ketampane iman kama fila kaya oleh den lakoni apa bi asyahim lan padan-padane wong akeh asbahim tegese padane wong akeh fil kufri dalam kekafiran. Saat orang-orang kafir di akhirat mereka sangat merindukan iman dan mereka sangat merindukan imannya diterima. Tapi ketika itu sudah enggak ada penerimaan iman wa khila bainahum wa bainama tahun karena masa iman sudah selesai mingkoblu sang sedurunge peristiwa iki utawa mingkoblihim sedurunge generasine kafir Mekah. Indang sak temene wong akeh kanu ana sapa wong akeh fisaken ing dalam kemamangan muribin kang ndadekno mamang ning wong liya. Sampeyan nak kepen iman pun anut kula. Carane ngeten, misale sumben wong mati mosok iso tangi meneh. Kita ini sepakat kita wujud sekarang iku nak nuruti mokhal ya mokhal karena kita wujud sekarang dari sesuatu sing mani sangka Nabi Adam sangka lemah. Lah kowe kok eskal wong tangi kok lemah. Lah manusa saiki kabeh kondi kan ya sangka napa? Kalau eskal nanti kita jadi manusia lagi harusnya kamu eskal dengan wujud yang sekarang karena wujud yang sekarang juga hakikatnya dari napa tanah. Lah wujud saiki kowe ra eskal kok wujud somben. Eskal. Mau alasane wujud saiki nyata, wujud sok ben gak mesti. Lu sing nentukan nyata ndak nyata itu ndak kamu itu tidak penentu dunia. Kok melok cangkeman ora melok gawe kok melok nentok. Kowe muni ra nyata nek Allah menyatakan mau apa? Kan tetap menjadi nyata. Paham nggih? Lha iku mojo geman. Mulane iman iku harus dengan ilmu. Mulane kula imane wong alim mesti iman sing ainul yakin hakul yakin karena tadi wujud yang sekarang itu kalau kamu percayain kudune ya wujud sing gak nyata. Wong kita sangka Adam mintu nyatane iso wujud wae. Ana sing diutang BPKB, ana sing mlebu OTT macam-macam. Ana sing geger, ana sing ngayal tok. Sak urip-uripe ngayal tok. Ana sing macam-macam. Wujud yang sekarang itu tidak kalah mengiskalkannya ketimbang wujud nanti. Wujud yang sekarang miliatan orang itu dari maninya satu orang, yaitu sinten Nabi dan Adam diciptakan dari tanah. Tapi bareng kita dikandani sampeyan wong mati tangi meneh eskal. Bagaimana mungkin tanah jadi manusia? Lah rumangsamu wujud sing saiki kok apa? Kan ya dari tanah. Lah itu caranya iman dilatih terus dengan ilmu sampai family. Ya, nek familiar berarti mukmin sejati. Harus dilatih bil ilmi. Mulane iman itu ngendikane Allah fa'lam annahu la ilaha. Dari kata fa'lam iman itu dengan ilmu. Ora kok jumlah la ilaha illallah dilafatkan berapa kali. Iku urusane wong toreko, paham nggih. Nek urusane ulama iku pokoke la ilaha illallah iku fa'lam dengan ilmu. Ya tadi diutak-utak nganti bener-bener jadi apa? Ilmu. Innahum sa'tan ngake kana ana sapa ngake fisakin dalam kemamangan muribin kang mamangno. Mugi entek senumi bakno fi ibadati ing dalam kemamangan kudu ngake fima ing dalam perkara aman kang iman sapa ngake bi iklan ma alana ing dalam saiki. Tapi walam ya takidu nggih. Lam ya tadu. Lan ora padha biasakno sapa ngakeh niki ra di
bidala ilihi maksudnya niku lho iktad ya tadu napa peduli walam ya tadu lan ora peduli sapa ngakeh ya tadu nggih lan ora peduli sapa ngakeh bidala ilihi lan pira-pira dalile iman walam ya tadu lan ora peduli sapa ngakeh bidala ilihi lan pira-pira dalile iman fid dunya ing dalem dunya maksudnya saiki nek akhirat do getun kepengin iman tapi zaman ing donya ora peduli dengan dalil-dalile napa iman akhirnya mati dalam keadaan tidak napa tidak iman. Ya naudzubillah min dzalik wa suratu